rame Pak. Pitung dino muteh mati geni iki mantrane sing dirakati sak sing Joko mantra metu Pak. Wah nguasai awake dhewe. Anak teng mriki niku mboten. Batine sing ditirakati ben muka safa muka iku ilmu wali Pak. Mantra papan masuk lewat sudah wis dadi sakti dhewe Pak mlebu nang pabrik iki cerret. Mamulo saya siti jenar iku ngopinge dadi ae karena batine nyala Pak. Urip. Nah, sedangkan muridnya ora iso, muridnya kan kudu nirakati mantrane. Jenengan remen teng nes tunggal yusuf kan ada nate nerangkan buat masalah sahajat pati masalah itu kanjeng saya siti jenar. Setiap kanjeng sunan mempunyai sahajat berbeda-beda, artinya niku nggak ada sahajat apa kanjeng sunan Raden Paku nggak ada yang mbak kanjeng saya siti jenar nggak ada dia ya benten-benten lek cara man istilah Jawa ngoten nggih memang kadose mantra ngoten nggih kadose nggih sahadat niku lak persaksian Pak. Kula kawin niku sing nyekseni nggih beda-beda kali jenengan kawin beda ning intine kan persaksian sing nyekseni po ya kudu wong padha. Wah sugih banget Pak nek wong siji sing nyekseni sak donya ya bayar aku 100.000 wae sedina wong 1.000.000 wong Pak sing nyekseni wong sitok ya Pak. Bedo kabel ning intine panetep panatagama intine maksud di sahadat yo sahadat hakikat ya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah ning nyekseni batine ku asyhadu alla ilallah badan aluse wa asyhadu anna muhammadar rasulullah badan kasare saat kawin yo ngono asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah ning nyekseni asyhadu alla ilaha illallah anane ingsun asyhadu anna muhammadar rasulullah anane wong wedo. Langsung lalu sing apa nih bu? Sing kawitan itu bang, rencana tirakat ilmu, rencana tirakat batin. Masih tidak jelas. Dah yo pak, sampai nih poso di kongkon poso po, karo kiai, ilmu nih loh, mantra nih loh. Nah yo wes kuwi sing urip mantra nih karena sampai poso i. Sampai nisok ketemu karo lawangane karo mantrane iki karena sampean mosohi mantrane niki mantrane sing urip iku duduk sejati kaca spiritan wiridan maksudnya niku yo duduk sejati iku mantrane sing urip cak bah jawuan bah arep iku sing urip mantrane makane kepengin dadi wali plumpuk nang jeromu kok dedel duwe lho ora marah dadi wali Pak paham. Tapi nak wali niku batine torek kotorek jalan kote menuju hakikat. Batine sing duri bi mlebu apa mantra lewat bahkan bismillahirrahmanirrahim ae dicekel watuwe dadi emas. Sunan Kalijaga ya. Rasa nganggo mantra bismillah nyekel watu dadi emas, mugi-mugi paringi Gusti Allah ora wis lewat wis bismillah wis. Anda paham ini? Ilmu sejati ku sing sejone ngati, apapun barang yang masuk wis jadi emas dia masuk pabrik. Getuk apa telo wae mlebu dadi getuk. Wis ngono. Nek wis pabrike iki ono mesti telo mlebu dadi getuk. Apapun aja doanya. Nek batine urip niki wae. Tapi nek sampe golandong wernane ngono iku mung mantra niki. Engge niat niki. Usoli fardul maghribi nah, kan ngerti ya rok atai ini mustabil lagi belati itu kan niat gawe sholat ini arti ini ras sholat dipi idungone itu ini ras sholat gue diwawas tapi mungkin dilampai nah niku wau nak niku sampai apalno apalno oke dodol buku nang Gramedia ki oke ning ra urip oke ngono kuwi kuwata banget ilmu sejati niku sing diwedharno niku ora ana guna Pak padha karo mobil iki lho Pak sampai duwe mobil nak ora ana sopire Pak
ya mung iso nikmati tok. Api rek montore. Terus ra rumanfaate. Ha kedah supire niku wae. Tidak kedah supir. Kalau kepingin itu kebiasaan sering dia lihat tadi sering lihat ini pun namun dapat pernah minta ayat minta jauh minta tutur di pulau lampai kota kapur kata berjalan jamu jamu kata kuat tutus di antara ini kata sedikit bau nomor berjalan sekolah kacang aneh kacang kacang tulisan-tulisan sing cak derengi namun bersifat apa niku akhlak mawon. Ini kan kada sik kok. Kinten ngoten. Lha mriki istilah itu mentasahkan apa sing kula rasa. Nggih. Kula dikir wiritan itu terkadang itu enten raos-raos niku tapi kula betul. Misale raos mumbul. Raos irangan. Sampai njedep rumangsa kula awal enteng tadi soalnya pun njedep langit rumangsa kula mancen-mancen mandap mulai isu terus di beberapa ini dikata teman-teman nopo angin nopo panas aku tapi buatan paham ini ku gak boleh diucap nona urusanmu Dewi Podokaro sampai bukai celana bojo sampean nang ngene wong ya ora oleh. Sampean raosaken piyambak, mangke kelanjutane ya napa. Umpama kula niki ngajaraken konsep ketuhanan ngeten lho Pak. Kula kan bolak-balik sampean to. Antarane bagaimana memikat perempuan. Sampai nang ngene waditok. Bab masalah nang jero kamar aku ora ngajari Pak, wis isuk dhewe-dhewe tanpa bahasa itu. Nyawar anak ora elok saru. Buka tabir rahasia sang kekasih engko ora gelem meneh. Mampir nang sampean. Nek sampean nutarakno tak jawab. Ono pertanyaan lan jawaban. Engke nek suatu pertanyaan iku kudune jawabane nang awakmu. Nah, nek pertanyaanmu kasafa iki mau tak jawab jenenge ilmu kalam wis duduk Gusti. Maka itu bukan dia. Kalau sudah dijawab maka ilmu kalam maka itu bukan dia. Allah akan berkamuflase kepada hal yang lain sing sampean akan ruwet meneh puluhan tahun mencari itu. Nek tak jawab, aku iso jawab. Ning awakmu mung goleki puluhan tahun ini. Padha karo kowe duwe bojo, bojomu lekuk-lekuke tubu ngapunten nggih. Diceritake nang kanca yuk bojomu ro. Kira-kira kongkon buka meneh ra gelem iku. Mau Pak. Engko tak cerita-ceritake nang kancamu ngoten niku. Ha niku muka sapa itu kalau sudah tersingkap tahbir rahasia Allah di dalam diri kita, Allah sedang mengajari. Aku sing batasane aku gak bisa jawab. Aku iso jawab. Neng engko dadine ilmu kalam. Karena jawabane ono nang awakmu dhewe. Iku sebabe wong-wong ahli mukasafa mesti nyane pani. Hasane pani Gus Anton iku mau. Nek andeng-andenge bojomu lekuke didudukke engko. Iku sanepane Gus Anton nah kudune piye? Engko nek sang kekasih roh iku ora gelem menampakkan lagi ke dalam diri Anda. Akan berkamuflase ke yang lain. Yang lebih sulit lagi Anda mencari. Konsep yang saya ajari bagaimana cara mencintai Allah. Setelah engkau mencintai dengan lewat zikir atau tafakur, nah itu sudah terserah Anda. Yang jelas dia tumbuh di dalam dirimu bukan di luar. Karena jenenge sejati iki sing sejone ati. Sing dia muncul di dalam dirimu sendiri, bukan di luar dirimu. Nah, cuman kita cuman membedakan apakah ini yang hak ataukah hawa nafsu. Hanya dua pertanyaan ini yang perlu kamu singkirkan. Ngoten, Pak. Nggih, nggih. Nah, iki sing terakhir. Nah, iki bab masalah nafas beberapa kali jenengan matur ngene apa lagi gitu kan bab masalah nafas ketemin kula nggih
kina kasihan kata si bu Allah bu Allah cuman kalau si kering kering nemu terus pun karena zikir sampean dulu karena Allah, zikir sampean karena anda sendiri karena bukan diperuntukkan karena Allah. Kalau zikir itu diperuntukkan untuk Allah, kepada Allah, pujian ki ono papat, Pak. Apakah Anda memuji pujian Kodim ala Kodim? Belum bisa ketemu Allah. Pujian Kodim ala Kudus, Anda memuji untuk Allah. Pujian Kudus ala Kodim, bagaimana Allah memuji dirimu? Pujian Kudus ala Kudus. Nek Allah itu memuji dirinya sendiri di dalam hasanah yang tersembunyi di dalam hati. Makanya ra tau tak jawab, karena kuwi Kudus ala Kudus. Ora elok, Pak, dijawab. Ora elok. Nanti ku kudus ala kudus. Nek nafas kabeh menungso nafas wong iku tali burgo. Ya diwakili karo Israfil, peniup sangkakala. Cuman batas ketemuane antara dohir dan batin kuwi nang ndi? Wis. Kuwi iso pisah teko dohir karo batin ya nang ndi, Pak? Wong mati ki ana napase apa ora wis ngono wae. Nah, ya. Berarti sing iso nemokke dhuwur karawan bating napa? Napas. Dange napas. Dhuwur batin dirakeno napas. Minangka batin niku ora napas, dhuwur butuh napas untuk tali ikatan antara batin, talenane. Tapi begitu Anda megang napas, berarti nyedekno dhuwur karo batin lengket to. Wong jungkrakno wong iku nganggo tenaga dhuwur padha. Wong jungkrakno. Kenapa tenaga dalam kok ora disentuh kok jengkal? Juga main napas kan karena disatukno dengan dhuwur kan. Nah, tenaga batin juga begitu. Untuk ketemu karo Gusti Allah bayi iki napas apa ora? Mboten. Tengune lebet janin niku. Sing ono nadi. Ha napase melu sapa? Abang topok iku do karo bayi lho, Pak. Ora napas, makane mesti nang jero guwa wong topok karena apa? Ya kuwi gua garbo, nek ade mbiyen gua garbone ngipun nek wong topok ngene nang gua garbone alam iki. Napase melu alam. Gak tersentuh napas sing ana urat leher. Maka Allah menyatakan aku luwih cedak katimbang urat lehermu. Batasane napas karo urat leher ini napa? Batasane sing iso ngubungi Gusti Allah sampai niku napa? Antara batasan napas karo urat leher. Rasa ya. Moko jerone napas iku ana rasa. Jerone rasa ki ana iman. Gusti lak ngomong tununge rasa tondo yen iman. Uang itu ketenangan jiwane manusia itu iman apa gak itu iso didelok teko ketenangan jiwane manusia. Ngos-ngosane menungso. Iki nafas e. Lho, iku gone uripe. Ngelmu kang aranan si Wahyu Nugroho, dawuhe Kanjeng Sunan Kalung. Si Wahyu Nugroho. Awe saka rasa lan karsa, rasa. Patemone rasa ing karsane dadi karsa sarasa. Patemone karsa ing rasane dadi rasa sakarsa. Mulane ana rina lan wengi banjur ana ambekan sira la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah nutupi bapak-bapak napa sapa sak. Iso ora kowe. Yahmun Yahmin uripmu pira kon gak iso nutupi bapak-bapak napa sapa. Urung wali kowe. Ilmu kewalian semua manusia itu punya. Ning sadar apa ora? Iso nglakoni apa ora? Semua manusia punya atlet renang. Ning ra tau njegur banyu ro. Nek di rutini renang ya iso. Nah, ya no. Masih kecepatane piro iso? Kabeh wong iso badminton. Ning ra tau badminton to. Nah, nek di rutini ya iso namplek wae kok. Kabeh menungso duwe sifat kewalian, sifat rububiyah.
aning rung lakoni loh. Kon delok banyu wae wedi kok. Kok iso renang tekan ndi apa menen dadi atlet. Iso dadi atlet mego kontinu terus menerus nyemplung nang banyu kolam renang, Pak. Bahkan nang omahe duwe kolam renang dhewe iki. Kabeh menungso iso gede kaya adire binaraga. Iso, Pak. Ada ngangkat barbel ora tau to, Pak. Ah, coba ngangkat tok bendino wis. Mangane ndang sing akeh kira-kira ya petekel kira. Ngono kuwi. Kabeh menungso duwe derajat kewalian, Pak. Tapi kenapa kok ora iso? Nggih, nggih. Ngapunten Pak, pamit sekali. Nggih, nggih, monggo, monggo. Saya mau tanya. Nggih. Seandainya saya salah, mohon nanti dibenerin. Iya. Iya. Saya mau buka di YouTube-nya. Awal itu rasa. Ini sembahyang sesuai dengan agama. Agama itu kan banyak. Islam kan punya rasa. Kristen kan punya rasa. Iya. Ya? Iya. Nah, jadi saya itu ya memang pernah mencari rasa. Rasa itu kalau kita rangkum waktu ning kan ada empat ya. Pertama rasa rupa gondo suara. Tapi nomor satu kan rasa. Nanti pada waktu ning ini ana suara aja mbok rungokno. Ana gondo aja mbok ambu. Ana rupa aja mbok mesni. Nah, ini kan istilahnya golek ana sejati lungguhe urut cicak benere. Ngaten, Gus. Terus pundi, Bu? Konteks itu bukan konteks agama, konteks manusia itu yang berketuhan. Bener atau salah? Bener. Alhamdulillah. Itu bukan konteks, kalau sudah menimbulkan ilmu rasa, semua orang beragama apapun punya rasa. Konteks itu bukan konteks agama. Agama menjalankan konteks tahap ibadah. Konteks itu konteks penyatuan. Benar, Pak? Eh, iya. Lego lah. Bukan-bukan. Apa yang kita lakukan laras makane wong Jawa ana unen-unen sane pane iku sederhana. Nek ilmu sejati kuwi ana swara tanpa rupa, ana rupa tanpa swara. Ateges rupane swara kuwi ora rupa sing klungu teko kuping. Nek ana rupa kuwi yo mesti kudu ana swara yo kowe paham. Boten. Ha iki kok ana ngene apa yo yo pahamlah hatimu meskipun tanpa swara sing nyampe no. Atau unen-unene swara asal-muasal swara sing nyampe. Ning njenengan paham. Niku konteks ilmu sejati. Ilmu sejati. Konteks hakiki yang sebenarnya. Ngguwe manusia. Ngira. Kalau yang Anda katakan menurut agama, semua agama itu kan punya rasa manusia. Iya, makanya kalau semuanya punya rasa baik Kristen, Nasrani, Yahudi kok kemudian kita berbeda-beda. Agama hanya mengatur orang berakhlak secara bersamaan.